Kok jagung pedidi ki? Mboten kae. Tak syuting Mbak Lina ta. Astagfirullah. Lah, itu loh. Masih. Wis tak suwapuk calon pencong. Aduh, bong. Ini sisi aku makan wong sampe kuwi. Wis sarapan. Kata Ustadz Gani. Salah nek jungok sing apik. Pedidi, guys. Enak ono sak omahe sing. Keluarga YouTuber harus bicara. Kata Ustadz Gani. Sambel tak tuh? Gak sanggup sambel. Mbak pedidi ini. Wes kan dipasang kuwi ta? Eh? Pasang to lah. Sarapan. Sarapan kita dulu. Enggak kayak teman-teman kan enggak. Beda. Nang sekolah kok. Nek Mbak dipangan itu sama. Aku cek warak, Mak. Pedidi, gak samangan. Juliti pedidi. Saya begini. Jangan asam paling sedep. Aku dikejar bener Mbak Lina ki sesuk jangan asem wis ngono. Mbak, lapangan pentong. Yang biasanya tak tukane kentaki rapat. 5.000. Ya? 5.000. Wis sak segone. Sampo larang. Larang murah meneh. Wis sak segone. Ada cepet wis soto bening kuwi. Ini Pak Jamil. Mangan. Aku wis ora gawe jeneng, kowe iki gawe jeneng iki jane kenapa ya, Mbak? Gune Pak Jamil 5.000 lho. Piye lah piye kok nek pengen permesa soto 5.000. Nenggone sapa nek tuku? Aku cah mambut demi. Ngono kok kan gak wetenge lara lho. Lah kok gawe jeneng ayah iki? Nah aku ki penyakit apa? Kecangkeman. Lah kok sing kakak ngomong sing nyakite ning kene. Mana itu kakak ngomong? Ngomong teo iki. Wis nang sarapan. Sotone Pak Jamil 5.000, soto nunggu kono 5.000, nggon kuwi 5.006. Syukur 2.000. Nenggone Mbah Anu. Syukur 2.000 nenggone lek sapa namanya? Mak Sriami 3.000 nenggone Mbah Bi. Apa tak dudono kabeh kowe nek marah semaki mangkel. Terus nenggone Pak No 12.000. Nek ngono iki apik, dadi ekonomi tangga-tanggane iso melonjak. Dan nek ngedono keburukane Keburukane tak dudono ngene Pak Jamil sotone 5.000. Anu dagingnya 3 dil. Daging kok sapi kok. Heeh. Neng batu koni ya. Daging sapi 3 iris 5.000. Nek ning gone iki ndoke siro telu tipis-tipis. Ndoke iwak disuwir wir tipis-tipis. Kudu banyak-banyak istighfar. Kenapa gimana? Tak sebut Mbah Bi juangan pecel mie kering enak kabeh. Enak kabeh. Tak dudono. Nek pengen golek murah yo ngene Mbah. Apa Pak? Rami. Kok Pak? 2.000. Mbak Musa iki pinter ngomong. Orang ini. Rupanya jadi ini dikei Mbak. Sak gombyok niku. Galani. Kang pun. Kei yo. Ora juga lek. Kang pundi jenengan? Kang pundi? Taris. Oh. Itu Mas. Aku nak pedidi iki tau kan Mbak. Aku mau tiba sekolah ya Mbak. Ya Allah, Mak. Kayak enak. Kurang. Rai. Kurek. Pokoknya banyak istighfar kok langsung kurek.
Mempanjang ustaz dan ngono. Jadi ndek niki sering amarah kepada orang tua. Banyak amarah menimbulkan penyakit kamu. Wong iki gak maksudnya diseneni iki ya wis meneng gak, tapi ndekne ngono mau. Blok. Aku boyai dulu. Ora ya bet. Nggih. Semakin anakku semakin purek, aku semakin mulai panas. Oga aku ngelendek gak iso. Tak kejar terus. Sampai wong leleh diri. Mau aku pengalan. Orang mangan arep buya, wong lara disombo-sombo dhewe. Apa sing nunggu aku? Semasa aku isih iso nambahno tak tambahno, nek gak iso ya wis. Nek linane panjang cul cilik, Mbak. Pokokane cul cilik. Gak iso tapi. Ngoten niku berarti empun nganu, Mak. Empun pateke. Aku ya semono kuwi, aku ya wis patek mbok kon ndek-ndekne ya ora iso, aku ya wis ngono obrol. Ndekne lara ya ben lara. Agak dikeki lara. Banyak-banyak istighfar. Mungkin senengane nggurui tapi ra iso ngono awake. Ya. Lah wong aku halus. Wong Kalau enggak kalah, salah, aku menang. Sering membanggakan diri sendiri. Membanggakan. Keluargaku ya aneh. Ngalah. Nah, sering-sering istighfar. Aku mulai turun, gregal. Astagfirullahaladzim. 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 Aku juga tangi turut gancok kayak sapa kayak asu kayak. Ya. Gak ada lagi. Ano? Oh karang. Ini sini. Aku nanya. Malah pokoknya berapa ya? Suwen. Ngomong kalau kowe kabeh apik, Mis. Ora aku malah panggonan wong elek kok. Nek kowe Ora. wong apik. Ora. Aku ki ngarep bojoku wong apik. Wah ya nek Lemah tangi lembut. turu istighfar dipamerno. Nek kowe mesti iso muni istighfar berarti kowe apik. Kata Ustaz Dan. Nah, aku gak wong elek. Cek ngendi, Pak? Wong elek wong apik. Nah, iki Nah, itu jelas nih. sareng sing sabar. Paham, Pak, soalnya, Pak. Wareg iki, Mak. Ya, iya apa? Kayak kalem. Parah, Mbak. Seger waras, yang penting seger waras ya. Masalah loro iki engko dimburekno. Loro digawe dhewe kok imajinasi diri sendiri. Kalau kita senang tidak akan sakit, hati gembira tidak akan sakit. Sakit lewat. Sakit dan guyang-guyu enggak loro. Ya sing guyang-guyu gak kata loro. Delok iki. Teratan. Iya. Loh, delok kok pintu Nggih, Mak, Kudu nggih. sing mbok guru iki malah ngono kuwi. Ya Allah. Harus banyak ketawa. Nggih. Loh, kagak sikat simbok terendaran kuwi marah. Tapi nek kula guyu-guyu paling ya Waras. anyaran. Seger waras, sebenarnya seger waras ya. Pokoknya rasa mikir marek-marek. Ya wis. Sudah. Dono sengkanane sudah rezeki. Wabarakatuh. Tang tegage tak tambahi kowe. Pak, Mbak Mur apa numpak anu, Pak? Ayo, Mbak Mur ya. Iya, apa numpak itu loh. Ayo. Ayo, cepet. Ayo, Mbak. Bapaknya mau. Mau, Lek. Ya gak mau lah dek iki sana aku ya wayo. Bapaknya rawani. Wani. Tapi bapaknya sakit. Tapi nangis
bapaknya. Iya, ya betul. Ora wis tak siksa Mbak Mur kan. Ya Allah. Kok nek Mbak Mur nangis piye? Bapaknya nangis. Bapaknya nangis. Itu Mbak Maya. Itunya tapi kabar besar. Itu kecil. Oh. Udah enggak omongan? Itu bahaya. Enggak Buat orang besar, buat anak kecil. Yo. Kon ndek kon ae dhisik lho. Engko nek krasa kono lho medhon ah. Mantu kan. Gak usah. Apa sok ngisar dhisik? iki mak bisa. Iki nyariku kayak rendah ya. Wes medhon. Aku lho aku juga wani aku inget mau wis komet iki. Nek gak tak hajar dhisik gak penak men aku wis tahu kok. Mana saya tak suruh ya guys. Numpak aja dia. Merek itu apa itu merek. Ini lho. Mak aku komet iki, Mak. Mak, aku ngerti gitu. Wes, Mak. Hop. Kosek. Mak. Aduh, mama. Bocah sedina kok betah ya Allah. Rasane otakku wis nang ndi-ndi iki. Ya Allah, Mak. Ya Allah, kok bocah sedina dino kok betah ya, Mak yo. Wis gentan kae. Lah awak sok kok ngono kuwi. Kok kurum. Lah, patak. Tak kon juabres teko kono pokoke. Ora iki kan bebane kan abot. Ra ngarahe teko kono. Lho, gak percaya permisa. Iya. Wis ndang. Wis kono ae kengko gelimbungan kengko gayame kok. Tak anu dhisik. Wes ndang. Wes aku seneng nek tersakiti iki. Iki pokoknya nek tiba yo. Nek apa lho, Mak, aku iki kok mboke siksa ae ngono. Mak iki kok wae ora kok pelengkang. Lah iki apa? Aku wis ngene no. Iki kudu seimbang lho, kowe gak seimbang goleng Mak rono. ceklisik lho yo, ceklisik lho Mak yo, ceklisik. Mak ceklisik lho Mak yo. Oh wis sandang. Wis aku kathok kok. Aku kathok piye? Iku ki pas Yo tengah. sak Mak aku tak makan. Mas. Hop. Sakal matane, Mbak. Pacoku. Mbak. Mak. Aku ya Mak. Mbok mandek nak teko kene. Teko kene mandek. enggak. Ambles. Ora aku. Ambles. Aku ya wedi, moro iku nek gemblong. Iya. Aku kata kepentok-pentok. Aku ndredeg Mak. Cah kacangan. Ngajal aku. Aku ki ora wedinan nih, Mbak. Wedi Mak. Ya ampun kan wis pedot rasane.
Ya Allah ki delok guys, kayak wis mulai sekolah kayak mulai. Mulai paling yo wis wedi mak. Aku malah seneng kok. Awas Nur, Bor. Ya omak lah kuwi ki kok. Sik omak klambine ki oli tak ki nggo. Tenan. Nek kok kono anu mak yo. Maksud iki Nek teko dhuwur kono heeh kan banter ya. enak imur. Apa nek ini kok. Peka, ayo. Ndang sana yo. Kon dhuwur langsung. Dhuwur. Meneka, ben iki ka, Mbak Mor pa. Gak kok kene. Peti ndekne. Wis ndang, nah. Penak kok. Kono ka? Wes kono ae. Gayam nek kerja jaluk dhuwur. Piu. Astaga. Tengah. Nah, aku diku nak mama terus anu mak, aku. Tengah, kok nek kepikir guling. Iya maksud iki kok ndang rumatan ndang. Sikile aja ngono. Lanjut cek. Penuh sensasi. Kaku. Kapok. Sambal gawe apa-apa. Os. Bergawe. Kopiar pokoknya. Aduh. Ruwet. Dang. Dale. Kok dhuwur mbak malah walah. Nanti teko kono mbak nek dhuwur kuwi dhuwur ke paling mak beruk ngono. Iya. Kok ora. Lho. Ya, Bandulan. Dekake bandulan. Bandulan. Le. Wis dekake. Kono lho dhuwur mak iki ndik. Wes. Iya iki gede nur. Kono awakmu sak bong selunteng. Kalau dhuwur kae kono. Wis kula. Ka. Oncelno ka. Oncel dhuwur ka. Apa ya? Kayak pedot iki. Pedot. Oh iya. Mari polahe ora kakaruan iki, Mbak.
malah karo saiki ganggu. Ya wis kono. Kono kok. Mana Bin? Hei, materi macam. Hei, Bin, materi macam mana? Gak gak. Oh, ndi mak. Ya Allah koyo bol apa? Ayo, bul. Ya Allah. Alon-alon mak. Cekel karang. Plas ngene. Masa? Iku Kiki melatih jantung. Ngap-ngap. Apa? Mulai iki kan mengguri kok pengaruh iki siut plas ngene mak. Nek pas bantur niki. Yo atimu kuwi sing cilik. Gak engki yo gak. Mari bayanganku mak. Bayanganku kan udah pedot dan ngopo. Astagfirullah. Masa kecil kurang bahagia, guys. Roh dhewe iki. Esok-esok ora mergawe malah bandulan. Aman iki. Selamat nak aku. Tah. Masuk Mbak Mur delok. Ora kaprah sah delok. Allahu Akbar piye iki? Allahu Akbar. Wong yo Mas Arifin iki gawe iki yo aja dianggurno mak. Harus dipergunakan biar kita itu merasa bahagia. Mengenang masa kecil. Iya. Ngerti fotomu kayak. Pak tak yo Pak. Sabisan sekali. Ya. Ngorang gimbo tak pateni kayak kumbur. Ya apa guys? Mor. Ngono kok iki kira padha betah kabeh. Sedina ora leren ya. Ya Allah, banget tenan anak. Kok ya betah ya, Mbak ya. Carane koyo wong ngono iki. Bayi. Anu mak. Iku melatih mata nek iki. Ben iso lirak-liri. Latih mata. Tapi otake berputar. Otak sedeng. Sing kuwi lho mak. Apa mumet. Pancen mumet guys iki. Aman.